Antasena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak crita tundha ki lara atine wajake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora kowe. Tenan ora mempeng wae. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Ora rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek-entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Iya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetuk nganggo naras sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu Mandura Gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, kuku karepe dhewe maros paling jajaran. Sumber kaling bawana. Prayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa suka hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tenan. Kowe bayi gawe milane wong tuwa. Kok sik to, ora usah nesu.